apa toh mas? Nuwun sewu lho pak. Rupane aku yuk ke dolanan pak. Iya. Wong ra ngerti kancane tas dibus. Wong ki mbok dijenjang. Kahanan iki piye keadaan uripe iki penak ora lho pak. Dadi sembarang suwi lho. Napa to Mas? Kudune wong iki nek diturahi kuwi seneng. Awakmu ki engko mulih diturahi diwene punjulan kudune seneng. Seneng diungkulmu kuwi. Lah iki diturahi kok malah nesu. Lho iki joget tenaga le mangsamu iki kancane tas dinpus. Aja biayan tak antem sandal kikrik. Bongko kowe malan. Kuwi sandalku kok gak gawani. Sandalmu ora tau tuku anyar to Pak. Bolak-balik kikrik. Kok ngece karo padalang ngono. Wi lujeng dalu Mak Cange. Wi lujeng dalu Mas. Niki kula tepangne. Nggih, sinten Mas? Menika Slentem. Oh, Slentem. Serap jenengan. Nggih, sampean karo Mas Persil kaya kembar, Mas. Napa? Gak iso, gak iso. Napa? Lha aku bapakku Cina iki bapake gibas kok. Gak iso. Gak iso. Aja nganti. Aja nganti, gak iso. Pokoke mah aku. Neng nuwun sewu pak, menika dole Slentem memang kan teng mriki tesik napa niku tesik nembe niki niki mawon. Kersane ngertos bahwasanya dia itu adik kelas saya. Jadi pipi dalam sekolah. Iya no, teng daleme Bapak Haji Muhammad Sakidol. Apa? Sakirun. Sakirun. Oh. Teng mriku kan mendidik dagelan-dagelan muda. Oh. Kula riyen teng mriku 10 taun. Niki nggih wonten 7 taun. Ya, alhamdulillah. Ngomong sing ngerti. Sik, sampean dalem ngendi Mas Rendem? Kula asline Rembang Jawa Tengah. Sampean wong Rembang Jawa Tengah. Wani teko Tulungagung iki paitane apa? Lho, dereng ngertos. Bocah iki pinter lak ngeslot dengenane nang ndi. Kula niku pinter wingane padhos tip pinter wingane teng warung. Iki bocah iki pinter sembarangane, Bos. Apa meneh niki daleme Bapak Lur? Pak Lurah. Lah iya tambah. Tambah ono. Bapak Lurah kalian sinten menika? Pak sapa? Sine oh? Pak Suhardi. Pak Suhardi. Heeh. Boloplek. Mbah Lurah Pak Suhardi ki boloplek karo sampean. Sampean malah ra kenal, sing kenal dhisik ki aku. Mosok to? Ya kene menang lurah ping pindho, padahal terus nyalone kalah kae to. Lah iki cangkemmu. Manyen kalah kuwi mergo kok kaderi. Jare apa kadere kuwi ngono. Ora, le, tak genahne le, kowe ke ben roh ning wilayah kene iki wilayahe sapa? Dadi niku iki Pak Pak Eko iki karo aku iki jane bermusuhan mulai suwi. Lah iki boloku, lurah iki emang boloku. Suwi aku karo lurah iki dua kali jadi. Nggih. Ya aku di belakang layar nule. Oh, oh, oh. Paham mau sama niki paham mau jenenge pelek nih wong Banyuwangi. Lah jenengan niku lho. Paham mau pernah sama? Paham. Iki acaranya apa? Mantenan. Mantenan harus sunatan. Sunatan. Sebabnya apa? Nyapa? Lah ya, sebabnya mantenan harus sunatan iki apa? Mosok nganteni sunat iku nganteni lanang karo wedok. Maksudnya iki enek sing sunatan, enek sing mantenan. Lah ya. Didadekne siji Pak Eko. Mergo saka ben adil. Irit, Pak. Ya aja diomongke ngono kuwi. Iki mono efisiensi waktu. Iya bener efisiensi apa le? Efisiensi waktu kersane sareng rumaket kalih masyarakat. Aku lek karo awakmu wis bendina cethuk. Aku lho pengen Rembang teko kene apa sing diolek sing ditonjol kene ning Tulungagung. Eh, piye to Pak? Dereng ngertos. Iki lho tas melok seminggu lho wis. Umpama blok joget joget apa? Umpama perkataan tentang manten, perkataan tentang manten apa sing bisa menjadi sarana kebahagiaan ke manten? Lho, gak ngerti. Loh. Belum tahu. Tulungagung iki gene kasepuan. Dek ngenane nuturi manten ning Jember lho langsung pegatan. Lho. Iya. Niku lho. Ya aja mbok omongke sing kuwi. Sing kuwi gak ya. Tapi ame tokke suruh keluargane sing iki. Kula nuturi manten nembe pegatan sepisan tok. Lah, nuturi mboten. Samane serabi, Mas. Lho, sampun nganten anyar. Oh mantan nanya. Sing tak sakulan pak bocah iki. Dadi ngalor ngidul nggawa bojone. Oh ngono. Iya no mantan nanyar. Bojo kaya sampean bareng mantan no lawas bojo yo jajak. Dijak. Karena apa? Suatu yang dinamakan cinta. Harmonis. Nggih mboten.
Ya. Ora kuwi ketok. Liyane. Liyane. Iki acara apa? Dapurmu. Monis bareng. Acara mantenan. Iya ya, mantenan apa le? Omong le. Acara mantenan. Mantenan apa? Sing kok sugane ning Trung Agung. Lho. Mantenan kudune nggih nuturi manten to, Pak. Lah nggih umpamine. Mas ya kula nganten anyar, tapi nggih saged nuturi manten anyar sing nembe baru niki. Ya contone, umpamane anyar iki dibok apa ni mbok omongi apa? Kudune eling karo bancaan utawa kenduren. Genduren. Jerone genduren enek apa le? Kuwi mesti enek apa jenenge panggang, panggang, enek kulup, kulup, enek tumpeng, enek buceng. Lah, iya. Buceng ya, Pak. Pertama buceng. Buceng ya, Pak. Iki kanggo manten lanang. Iya. Nak pengen mlebu kudune sing kenceng. Niku, Pak. Oh, oh, oh. Niku wajib kudune manten lanang kenceng. Bocah iki nyolot bayar masa iki. Omongane anu lho, siji awake dhewe ngomongne tentang agama. Loreng, loro ngomongnya tentang moral, angka telu ngomongnya tentang negara kuwi kudu ngati-ngati. Ngatos-atos niki kula. Lah kok wong lanang mlebu kudu kenceng? Nak wis niat mlebu kudune sing kenceng-kenceng niate, kenceng tekate, kenceng pikirane. Dudu. Kuwi ya. Mosok. Heeh, tenan. Ngawur rek. Kuwi gurune kancaku kuwi. Mas aku. Kuwi buceng. Nak niat mlebu kudune sing kenceng. Mari ngono nomor loro. Tumpeng, tumpeng. Nak pengen dang ketok metu sing mempeng ya metu sing mempeng mampu nyambut gawe sing tenanan nyambut gawe sing tenanan mari ngono jerone neneh ana meneh kulup kulup nak wis kaku kudune ndang dicelup lah niku Mas ya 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 sing dikaku sing kaku ki apa sing dicelup ki apa suatu rumah tangga pasti suatu saat akan ada percekcokan atau miskomunikasi miskomunikasi rungokno Pak Eko mesti salah siji ini enak sing kaku, Pak. Kaku. Oh. Makin nak kaku kudune salah siji, so nyelup. Lah. Nyelup mencairkan suasana, ben piye amri rumah tangga ora dadi panas, ben cair, ben adem. Kulup panggang, le. Panggang. Nek wis numpang dang dibenggang, Mas. Lah, ditumpang apane, dibenggang apane, omongono, le. Lah, nih saya numpang tidak selamanya kehidupan rumah tangga itu nunut karo wong tua, nunut karo moro tua. Kudune nak isih numpang, maksudnya omah-omah dadi siji. Dadi siji karo wong tua utawa karo moro tua. Sebisa mungkin nyelengi. Oh iya. Terus gawe omah dhewe. Contoh kados kula niki. Contoh kados kula. Dadi aku lak ngopani wong wedok gampang, Pak. Piye? Ngene lho, Pak. Tak omongi. Awakmu tak diomongi rungokno tenan. Iya, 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 iya. Aku dagelan, Pak. Iya, wis ngerti. Sopo sing ngomong tukang beca? Gus Adim. Idam. Iya Gus Idam. Lali ya. Pak cuwoket bathukmu tenan. Lali aku lali. Boloku Gus Idam. Gus Miftah. Niku kula sering mubeng ngoten niku. Saiki apa tahu percil kok mangku sinden nggih. Oh. Apa pernah ro? Mergo duduk mukrime, ndak oleh ning agama. Disareni bojoku, Pak. Wah. Wedi karo bojone ati poto. Rumah saku nak wis lurus lempeng dalane saiki. Bojoku. Aku ki tenan saiki karo ngene-ngene iki wis ora enak kok percil kok ngewasi sinden sampai sir ndak ada sama sekali. Iya, iya, sebabnya iya. Apa Pak? Ngopeni sitok lho ning ndak sampai cepot ta mong. Lho, awakmu piye to maksude ngopeni sitok sampai cepot iki? Yen jajal sampean iki. Sik to. Sik awakmu ngene iki nyambut gawe. Iya. Heeh. Oh. Terus kayamu kok nggih apa? Bojo kabeh Pak, rokok lan njaluk aku iki. Ya Allah, berarti awakmu ki ndak jantan. Loh, kok ndak jantan pria? Loh, tapi seorang pria itu sebagai presiden rumah tangga. Lah kok nganti wedi karo bojone iki jenenge wong kleru. Lah kleru awakmu kan. Kleru. Wong nyambut gawe kok kok ngene bojomu kabeh. Wong ku dhuwit ki wis mlebu ning ngene wong wedok, metune angel. Angel. Nyambut gawe ki ya kudu ge seneng awake dhewe. Lah sampean contone sampean. Padane ngene aku oleh dhuwit 2 juta. Tak ngene bojoku 100.000. Samono kuwi, Pak. Iya. Layak bojomu melok ae mendina. Percaya. Kuwi pinter. Layak. Pak Eko ora oleh Pak ngono kuwi, Pak. Lho, lah wong iki kaya aku iki lho disiplin. Nuwun sewu umpamane karo Mbah Lurah dikai gedene 10, cilike apa iki 7.000. Langsung tak blekne bojoku. Nyode iki wis ge sampean. Berarti kowe wong lanang sebagai buruwe wong wedok. Nah, kuwi lho. Lah terus piye to Pak? Lah wong lanang sebagai penyetir keluarga kok. Lah awake dhewe rokok njaluk wong wedok pring ngisin-ngisini. Lah berarti saya lho ning omah rumah tanggane ki diwedokne karo sing wedok. Berarti wong lanang ndak duwe tanggung jawab. Berarti sampean wani karo sing wedok? Ya wani no. Lah awake presiden rumah tangga. Wani, tenang. Wani. Lah aku ning gene sampean ndengi. Oh.
awan-awan dengi. Piye? Saman macak melipis. Oh. Apa metu diceluk. Hei apa neng di? Orang dolan apa neng di? Orang neng di? Masa ono kayak jenenge wani? Umpanyen kayak tas konangan. Tas konangan main. Beda. Sampean karo aku ki beda, Pak. Apa maneh iki ning daleme Mbah Lurah. Oh, iki nah. Didongakne Pak Mbah Lurah seger waras sehat selalu, amin. Sukses selalu. Amin. Niki rencang kula teng mriki sedanten. Hmm. Mulai nuwun sewu, iki mantene jenenge. Aku sampe apa lho, Pak? Karo mantene jenenge. Sapa? Lha iki ana tulisane iki. Iki. Iki ana tulisane Mbak Yohan kalian Mas Mahsun. Gitu SPD, podo-podo SPD ini. Mas Toha. Gitu Mas Toha. Mbak Eca. Kali sederek kulo, saking nuwun sewu, calon dari DPR RI. Lebet meriki, rencang plek meniko. Haji Adi. Lo enak nih kini kabe, Pak. Berarti kini ki daerahmu tenang. Alah kini ki wilayahku, wong-wong kini ki kenal percil ki sopoi kenal, Pak. Aku lo metu mobil tek langsung lung awakmu lungo maksudnya Pak ora masa aku lek duit mbok lung ke ora tapi lak nembang niki suatu luar biasa Pak suantene jenengan semerap suantene mulakno iki mang ngene lho Mas piye arepe tak jajal ada saka Rembang kebisane apa tentang tutur-tutur ya. Tentang joget tentang nembang niki lak nembang jenengan sing paling Pak paling seneng suarane sapa ya coba Pak iki bocah iki senderokne kabeh. Ayo, F coba F minor. Minor utawa mayor, minor. Niki nembang Pak nggih. Hmm. Penyanyi sinten wis jenengan sing sakniki Brudin. Oh. Demi. Oh. Sinten malih Wandra? Mas Didi Kempot, Suwargi. Suwargi Mas Didi Kempot. Oh. Sak derenge nembang niku nembang riyen niki punan. Lah, kula derenge enten donya niku lho kula pun nembang. Diomongi ra percaya. Sampe ra percaya, Pak. Jajal umpamane. Lagu sing sakniki mawon, ampun sing lawas-lawas. Ora penak lek lagu sing anyar lho. Sing anyar. Apa Lintang Bulan? Lho kok Lintang Bulan iki lho. Apa Asmara? Iya kuwi. Lintang Bulan. Iki sing den apal. Iya. Coba nyanyi sing penak lek. Lagune Lintang Asmara sing nembang sing kuru iki sapa jenenge? Arya. Arya. Mokan nirutnya Arya aku. Oh iya, kudu suaranya kudu mirip. Ojo nganti ngisi-ngisi ini om, ya. Engkau tak lah api tenan. Tak tambahi loro seket. Tenan lho. Iya. Tenan lho. Iya. Berarti aku ngono. Sewu lah, ndak ada ibu ngiki. Iya. Itu seket karo loro seket. Iya. Seket. Kau nak api mboi tenan lho. Iya. Mangan bayari. Iya. Kau tak tanu. Aman. Kau tak jalurin Mbak Lurah. Kok mau jaluk nih? Ya biar sedih. Yang penting enak, ojo cerewet dalam bimu. Wong. Iya. Wong ayu. Oh iya. Coba leh. Audzubillahi minasyaitonir. Iki lo sembango, tak bacok di asmu. Ya dungo sedungo. Menyebut asmane Gusti Allah sing maha pengasih. Ora maha pengasih. Kleru aku. Ben selamat dunia akhirat. Iya. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah troning apa penengku. Hop kuwi lakune Arya sing nembang Arya. Oh. Sing nembang anu le gambus. Sopo kuwi? Gambus. Dadi iya, anu Arab. Oh, Arab. Masa Lintang Asmara ya Arab. Wis to, tak tambah 250 wis to. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Alon-alone. Klimbingan ral. Wong ayu tresna Betoy. Iki betoy lah, betoy ditekek, Pak. Oh. Hei, alon-alon. Nyanyi dong, ya itu cakemu. Pokok nyanyi. Lang bekas santap narasatimu tresnaku tulus running kalbu. Kaya suarane Ririn. Liyo.
Terus suara Ririn. Suara lanang wedok iso. Suaramu kaya Ririn. Masa kaya Ririn. Oh, sudah ngomongi lanang wedok Pak Jajal. Teknik lanang kan wedok berarti teknike. Teknike kolom jengi iki dungane. Dungane. Oh, dungane. Coba ayo. Lanang-lanang sih. Wong suaranya siapa iki? Lanang-lanang arya. Wong ayu tresna mu kinarya tambah susah troning batinku wong bagus antep. Cangkemmu ngene nek kancane gieplak kok tekek. Kuwi sik swara lanang wedok. Iki gorokane gorokan apik, Pak. Swarane wedhus cilik. Seneng nadine. Wedhus cilik lho, wedhus cilik, wedhus cilik, wedhus cilik. Iya, Pak. Duwe iki. Wedhus cilik. Babone teko le, babone. Sing lanang teko. Suara wedhus lanang. Kuwi sik wedhus, Pak. Iki cangkeme kewan tok, Pak, iki bocah iki, Pak. Kucing cilik le, kucing cilik. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya. Mbak, Mbak ibu-ibu kucing babon. Iya, Pak. Bener ta, Pak? Gorokan, Pak. Maine gorokan. Kucing lanang le. Metune biasane wayah bengi ngene iki. Eh, lek kucing gandian piye? Napa? Kucing gandian. Iya. Jayar wae. Dacok lek sing takon padhalang lho. Iya. Lah yo kan kucing gandian. Iya ya, Ro. Ro rasa mbomongne karo mas aku. Kirik cilik le, kirik cilik. Babone teko le. Asu wedok kuwi. Asu wedok. Lek sing lanang piye suarane? Nek sing lanang biasane suarane gudi. Kuwi kirike kuwi koyo sing Tom and Jerry, wajahe serem. Sekali jegok kuwi mesti medeni. Kaget aku. Asu. Kaget. Nah, matamu. Kaget. Kagetan. Kagetan. Eh awakmu takon tak jawab kok. Yo jawab tapi kok yo kaget-kaget kancah. Ya yo. Asu lanang kuwi ngono suarane. Iya lah iya, suarane. Asu lanang. Ya. Lah. Gila ni. Kocone lho gila ke pasti. Gila piye bojoku seneng kok. Ya ya. Aku entuk bojoku nganten anyar kuwi gara-gara. Bocah kok. Malam pertama lho njaluk model. Bocah kok cangkem kewan tok mumun aku sampe. Lah kene ilmu suara ilmu hewan. Ya iya roh aku berarti apa bisa. Berarti iso, Pak. Lah lek ngono ki berarti kena diacungkan jempol. Okay. Ada doko rimbang teko kene. Rembang. Tak ganteng kempos semalam. Rembang. Lah iya. Rembang. Mas rembang. Berarti duwe keistimewaan ngono lho, Pak. Oke, Pak. Saiki lek tembang iso. Ngomongne tutur kemanten iso. Lek joget jajal. Pak, joget. Joget apa? Eleh, joget sing pilih. Ojo nanti ngisi-ngisi ni om, ya. Nggih. Joget. Oke. Nek jenis yang terkenal jogetnya apa ini Mas Percil? Oke, Om Plung niki. Om Plung, bias mulu. Ngejari Om. Om cakep. Om cakep. Kaget aku. Kaya ngeredek. Oh suaramu dewe kok. Lah iya ngeredek aku sisi. Dia jalan joget, mau kan joget apa Mas? Joget sembarang Pak, sama jalan apa? Sembarang. Joget. Pak, dangdut. Jajal. Dangdut. Ya iso no. Nadane F, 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 F. Ah, tak sih pala ibu cakoy. Dangdut itu dibagi tiga loh. Ora ayo muter. Wong ayu tresna ku dinarya tampa asa jroning batinku cang tak berarti pedot awakmu pisan. Wes kalah luwes karo kaya jogetane. Pak, aja ngono, Pak. Loh. Kok iso jajal terokno jogetane karo lemas sammu lalak nerone kirek ya pinter aku. Ayo, soran kirek. Asem barang le, kowe njaluk swara apa wis, ayo. Saiki wis cerita wis cerita. Swara kirek, kirek rundingan karo anak kucing, bar ngono terus anak wedhuse teko melu nimbrung sisan
telu kuwi do rembukan bareng ngono mboke asu kuwi teko terus pake asu melu nyusul. Duwur. Tak kei mercon bongko kabeh iki kewan iki. Apa ya mungkin sitok e kangelan lho karo rumah. Aku lek mercon kelingan bocah mahku. Iki ndak guyon tenan. Lah gak guyon mesti. Sumpah ndak guyon. Nah, bocah mahku kan luwe. Luwe mergo sumpah. Sumpah ndak guyon. Ya piye? Mboke urung mateng lek adang, urung adang maksudku. Dek terus duwe mercon sak mene. Lebokne ning jero pawonan. Mboke pas cetik barno. Jelang bledos. Terus barno takok. Eneng apa lho le mboke takok. Eneng apa matamu bleyi. Kuwi berarti kudu sing ati-ati. Masih awake dhewe Ramadan bareng ge aja sok nyumet mercon sing gedhi-gedhi. Mesakne wong tuwek-tuwek lha nggih ngoten to. Niki kula tak ngambil setunggal mon Pak Coki. Kabeh kena kok sile. Aja Pak, sumpah aku sitok ae. Wis to. Aku manut sampean coba yang mana? Ani manik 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 manik. Ani sing ndi Pak? Iki. Iki. Oh, itu loh. Iki ya. Heeh, ah, nomor 3 iki. Iya. Iki. Iya ya, jaranan, jaranan, jarane, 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 jaranan, jaranan, jarane, jarane, wes, iki arepe kok kapake, kok jak joget, kok jak nembang, kok jak drama, kok jak... Wes, sembarang ketoprakan ludrukan iso kabeh. Iya, roh. Ning sadurunge kuwi ya tak takon sik, asline endi, bene kenal sik. Wong lak rong kenal ku rong iso luwes. Iya. Paham apa ora? Paham, Mas. Kesusu wae. Turu ndak? Mboten. Ya mboten dasmu. Ku cangkemmu mesti kuwi. Bareng asma sinten, Dek? Kula Anif. Anif. Anif apa Anis? Anif. Anif, pakai F ya? Nggih. Asli rumah dari mana? Ngantru. Cedak berarti Dek ini. Oh, nggih. Tasik Senggel? Tasik. Nggih. Nun sewu, tasik sekolah napa sampun kuliah? Kuliah. Kuliah. Nggih. Cita-cita ingin jadi apa, Dek? Oh, bojoku. Ya wis. Oh, jangan. Ora ngomong, oh, Mas. Ora ngomong. Apa cita-citanya pengen apa, Dok? Dadi pengusaha wis, ben sukses. Oh ya, amin. Muga-muga iso dadi pengusaha, amin. Iso sugih, iso amin. Nanggap Pak Eko, iso nanggap Om Percil. Lah ngene ya. Enggak. Oh. Kok enggak? Enggak nanggap aku ya? Enggak. Ya wis ndak-ndake ya tuku rosokan ae tok endok dadi pengusaha. Dadi umpamane nuwun sewu. Nggih. Mulai nyinden mulai umur pinten? Kula 15 tahun. Iki lho Pak, bibit-bibit Tulung Agung itu ndak mung. Bibit iki bapake Puri jeneng. Roh iki lho. Gak aku omongan karo awakmu. Ora iso serius belas aku. Mas Percil iki penjelasan ngoten. Bibit-bibit bapake Puri iki. Awakmu kok yo melu. Lah ora pasti iki bibit unggul sinden Tulung Agung iku ora mungkin iso punah, Pak. Sebab kathah bocah sik gelem nyinden. Niku luar biasa. Napa male sak niki nuwun sewu. Sing glegere maca sinden dia dengan lagu-lagu yang terkini bisa trending. Niku pun luar biasa lho, Pak. Nduk, Anip, pengen terus umpamane nembang kesukaan nembang apa, Nduk? Kula dangdut ambyaran no. Ambiaran. Ambiaran. Oh, sebetulnya hatimu gak ambiar, ya udah ya? Ambiar niki. Lelah ambiar apa tak? Tumpuknya ya, tak lem LTK. LTK. Kalau rumah saya. Perlu jelas. Enggak, mati jangan sampai ambiar ya. Nun saya ojo pacaran se sekolah sing tenanan ya. Sing sekolah tenanan, ojo pacaran se. Sopo ngerti besok duwe pacar sing ape. Besok wae ya. Amin. Gitu. Nek wis lulus? Lah wis lulus agek pacaran ora apa-apa. Nadane coba apa lagune apa nduk coba pengen ngeru. Ini. Anu bisa ono ome, bisa ono. Wah, lha kok iso ngomong piye wae kok. Piye? Ngomong apa? Lah sampean gelem karo aku kok piye? Yo ngawur aku di bojo bareng modile bagus. Kaya agak dipaksa apa ora?
Ada lagi orang ngomong ngono jadi. Kembau aku sebenarnya. Nah dan coba, Cunda mana ya deh? Gee. Umpamane duet karo iki Lintang Asmara iso deh. Gee. Oh iya iya, nadane FF. Duet karo apa? Batang nih. Aku ndak iso. Angkit lah aku lah, aku ndak iso. Apa? Kini kalau kiri yuk. Yo, batang apa kire? Ayo Pak, kire batang. Batange kire. Kok panggah elek ae. Coba duet coba. Si. Ah, yang ngono lho Le, sing apik. Siang pantoro ratri. Mong eleng maning matamu picek iki lho. Aku neng kene lho Mas. Iya toh. Nyapa bablas neng gorong. Lah aku ngene yo rambut candak-candak aku bablas ngene. Iki lho candaan rumah aku. Aku ngene iki karo penjiwaan. Penjiwaan iku kudu enek nduk. Wis toh sama rada gila ora apa-apa timpet ya. Ancene ambune koyo ngono kuwi ya. Iya, tak ngempet. Wis dalam sugesti pikiranmu itu bayangkan. Badannya ini memang saya, tapi wajahnya ini seperti Aldebaran. Ya, gitu ya. Bayangno ngono nduk, Mbok. Bayangno wajahe kaya ladu sing. Ladu sing sapa to? Luwe apik upine pin ngono lho, Pak. Ayo, tangane cekel, tangan cekel, tangan cekel, cekel tak warai. Wah, cah. Repe, Mas, repe. Iya, repe ya, coba. Wong ayu tresna mu kinarya tombo. Nah, monggo. Engkang betaken lutung kali ketek, monggo niki ngantru wonten niki. Ora ngono kok pekok. Iki yo ngwece. Ora. Ngelel. Ya contohno Mas, sing luwes Mas. Iya, iya. Contohno. Weh, beyo. Rene ye tak geraji. Rambut iso kaya ngene. Iya. Wong ayu tresna mungkin aryo tombo. Nanti Madep Rono dok. Nah Madep Rono. Iki dicekel cek ngene tes. Madep Rono seret. Kue munyer. Seret. Langsung kue ceblok. Pelek. Ngene lho. Lah kini ceblok mbok angkat. Oh aku sing angkat. Iya iya. Dadi ku muter ku ceblok. Wong. Lah Mbak, jangan boten usah. Niki urusane cah 66 iki. 66an, ora usah anu, ora usah melok-melok tuwek barang biasa. Niki urusane sing 66 tuwek barang yo melok iki lho. Ayo. Wong ayu tresna mungkin aryo tombo susah jroning apa. Loh, aja ngono, Dok. Ngene lho. Lebih pancet diangkat. Ngangkatmu sing penak. Ayo coba. Aku sampe tok ya, coba. Wong ayu tresna mungkin aryo tombo susah jroning apa. Terus dinggir nih. Ayo, lak ngising aja sak gon-gon. Rupa saku. Lagune niku pan, Pak, nggih. Sae lho niku. Ya, bangesak nek kancane. Ayo Mas aja ngomong. Eh, wis duwet to kene. Dijari aja sak gon-gon aku ya tetep sanggup. Tebat-tebat. Pokoke kula niku santusane iki wis. Kantun sekecane kados kula niku wis. Pokoke sapa ya tak culke ngoten mawon pun sekeca macange. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu macange. Wonten dawuh? Enten napa? Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Limbo butang lah, Le. Ngalih, Le. Babone kirik teko. Le, wis sing jegok-jegok mau to. Rumangsaku, wong ayune kene kaya babone kirik. Wong asu. Ayu ya asu. Lah babone kirik ya asu. Wilujeng dalu, Mak Cangi, Bu Limbo. Jan Romas. Panjenengan ngagem cemeng ngeten iki pantes jeneng. Matur nuwun. Pak Eko iki nek ngelem piantun nek kaya ngono iki dadi iki jujur saka atine Mas. Apa iya ta Mbak Yu? Ya jelas to Mas. Iya lah. Aku sak seretan iki kaya Bu Ani to nek kaya ngene iki. Wis oleh madak-madake karo mbakne. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih. Menika kalian Pak Eko. Pak Eko dang mboten kepanggih Pak Eko. Nggih. Wah, kabare nembe gerah. Sampun. Paras nggih. Sampun niki. Telas pinten impus? Ah, telas kathah niki. Pira ta, Mbak?
enek rong M mas aku mas. Infus kok sampe rong M itu jane kowe mlebu rumah sakit iki sampe entek rong M mas. Rong miliar. Mesti rong M kuwi rong miliar. Rong 500 ya. Wah, tuku pil cilik sitok iki mas. Alah, penyakitnya nggih namung gatel kandas. Mboten penyakit jeneng mas. Anu nggih ngoten niku. Sowan wonten dalemipun Bapak Suwardi. Nggih. Alhamdulillah kalian kepangge warga masyarakat sambi jajar nggih Pak Ikon nggih. Alhamdulillah piantun kene iki kan yo enek sing wis ngerti aku, enek sing kenal aku, enek sing durung to Mas. Mosok to? Lho piye to? Sing kenal yo dikenalne, lak sing yo sing tetep dikenalke. Nek anu nami kula riyen niku kan Mbak Nyiliti to Pak Ikon. Ah Nyiliti, ya. Saniki pun kula kala wingi dateng luar negeri. Kula gantos. Kenti sapa? Maria. Mesti yo nek panjangane. Panjange Mariati, Mas. Mariati. Mariati. Hae Mariati. Hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae hae. Mariati. Ding tel duwe buntut ngarep. Bacok dasmu. Marane kok. Ditakoni jenenge tenan. Ditakoni jenenge kok. Ya iya mandi sik iki kan jenengku Liti. Liti dipanggil kita ganti Maria. Maria sapa? Maria Mariati. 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 Hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae. Mariati. Duwe buntut. Ngarep. Mas aku ulah bali kok. Mas. Dalam dasku kebanteran lho iki karo mangsane. Ana sinden kok ndase kena diklothok. Nuwun sewu. Pancen iki yo rena-rena Mas. Jaman saiki. Lah niki lho Mas Percil, kena diandalke. Nah. Dari segi fisik gede dhuwur, lencir kuning gitu. Dari segi suara, suaranya ya hebat. Nah. Joget-jogetannya ya luar. Nggak, say. Anggir. Nah, perlu bukti apa, Pie? Iya. Nembang ya, Dok? Ya nembang, toh. Menikah teng dalam ini pun Mbah Lura. Mbah Lura Suwardi. Tidak nggak, nih? Mugi-mugi Mbah Lura, sak keluarga tansah pinaringan bakas kewarasan rezeki ingkang barokah. Temanteni dadi temanten ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Putrane sing dikitanke dadi anak ingkang soleh berbakti kepada kedua orang tua berguna bagi nusa bangsa dan agama. Amin. Tembangnya nopo dijogel? Tadi nembang kulo sing anu gampil-gampil mawon Pak Eko. Nggih. Niku nopo niku anggi-anggi orang-orang niku lho. Tembang lawas? Njih. Weh, nggih. Mas yo lawas ning dirungokne tetep enak Mas. Iso tenan ora. Yo iso ta Mas. Nadane apa ta Mas? Iso tenan ora. Nadane Mas, minor Mas. Netes banyu ning kendi Mariati tak fotokopi asline kuwi banci jebule anune la iya gedhi Mariati kok bolak-balik Mariati aku kok tekan Mariati padahal aku wis nembang beda lho angge-angge orang-orang lho netes banyune ngono lho lagune sing netes banyune kuwi lah iya kok lah ayo baleni kendi Mariati tak fotokopi liyane Mas liyane Mas aku trauma to kaya pagah Mariati trauma jambu alas iki lho Mas jambu alas jambu alas jambu alas Mas padane Mas repe Mas repe Samono, jambu alas. Jambu alas. Jambu alas kecemplung kali, Mariati kedawan driji. Kedawan driji. Liane, maunya lagu Liane lho mbak sama Mariati. Lagu kleru Mariati, itu gendaanku Mas. Bisa kan jenengin, anu. Ya. Ndas nggo dolanan rumah sakit kok iso. Ora ndas yo mbok pleki letong gitu. Letong dengkulmu kuwi. Lah iki apa kok kaya letong? Iki ngono sanggul modern. Nembang lho sing. Apa nek jajal? Jeje Pak Eko. Lagu sing iki Mas sing penak. Sing sapa? Kisinan Mas, kisinan Mas. Wakeh tapi ora iso kabeh lho Pak. Aku iki mempelajari lagu-lagu sing masa iki. Sampai kisinan dadi Mariati tak pongor lah. Ora tenan. Saiki kok peduli aku. Ben piye amri FYP ning TikTok kuwi.
tiwas tak gondeli tenanan Trisna kuwis ora kurang-kurang jebule mung gawe percobaan. Ya ngono kuwi. Tiwas tak pamerke anuku sing gedhe jebule isih gedhe wae dhewe. Wae sapa? Eh Pak Eko. Nyanyi calor ya, nyanyi calor. Iya, Pak. Oh, sing apik, Pak. Jajali ibu-ibu Waranggono, Mas. Ibu Waranggono itu. Ibu-ibu Waranggono sih. Sapa, Pak? Iki Angel. Pak, 17. Angel. Sapa? Napa? Ayo. Eh? Sapa? Sinta. Pak, saya mboten cetha kok. Angel. Ayo. Ayo. Yo. Cintaku. Sekonyong-konyong koder. Karo kowe cahayu sing bakul lempar rupan ketuker sesekut anjir aler yang rapetuk sentirong neng siralian cintaku sepanjang panjang pacar karo kowe cahayu sing bakul lempar kontong kuta Jal? Nggih. Ah. Sajake kowe kok plerak-plerok wedi kesaing opo piye? Ya jelas ora to, Mas. Lah piantun sambi jajar ngerti ndi sing ayu ndi sing ora. Nang ngene nek disangkel lho sing anu sindir nganggo kebaya ireng nek di sang jan ayune koyo kimplak-kimplak koyo duduk gule. Kimplak-kimplak koyo duduk gule. Mendina koyo nek omongan karo ngene. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbak Ganjel. Ganjel ya. Ganjel. Angel, Angel. Pak Ganjel piye to Mbak Maria iki? Ya Allah. Mariati. Mariati. Mbak Angel. Mbak Angel. Nembange nuwun sewu lak menika nembang napa to Pak Mbak? Lah Jal, Angel iki cara ya tembang sing saiki to Mas. Heeh, nah, jaga kekinian apa Jal? Napa? Santri penyok. Pekok. Kuwi dudu santri penyok. Kuwi sampean lho pekok. Ketotol kol nih Mas. Penyok Mas. Bisa tenan ya? Iya, iso to. Bisa tenan. Bisa tenan. Saged. Iya, oke Mariati tapi ya. Jo Mariati lho mau aku. Kuwi lurus e. Ya. Kuwi loro. Kowe nembange karo Eko ya? Iya, iya. Lah ki bagian apa? Aku tak musik lho lak santi pekok. Lak kowe jaluk kuwi. Oh iya, iya. Kowe nembange karo Eko, kowe karo ya, ya. Awakmu musik nyapa to, Jel? Nyapa to, Pak, sama ngurusi aku. Mas Percel niku multi talentan to, Pak. Talenta. Multi talenta to, Pak. Niku apa-apa aja juga bisa dia. Nyapa awakmu ngebis? Ngebas kok ngebis. Padahal no umbal. Nek lanang. Iso tenan, Mas? Iso, iso. Oke, oke. Gen. Coba, yuk. Mas, tadi ben kita orang diam ngono. Lah diam kan yo mek kaya bocah cilik nang ngarep kelas. Mboten cilik. Nek awakmu meneng tok, kuwi padha karo Semarang Kidul pabrik. Apa kuwi? Bokong gak goyang duite bali. Penyanyi iku tuh goyang. Oh iya iya. Kowe kok karo Pak Eko lho ya. Nadamu karo Pak Eko lho ya. Ayo. Eh karo goyang. Ayo Mas Arana, Mas piye iki, Mas? Mas Arana. Jadi bareng-bareng ya. Oke, oke. Ben kita sedep lek dipandang. Oke, siap. Genduk dino santri lulusan pondok isi perawan turung tau kedemok. Wah, Angel, lamu ngono mak no woman mak tonjol. Ya penak. Lah penak karena Mas Lentem soalnya. Oh, ya, jajal sama saki Pak Eko karo. Pak Eko karo nyiliti. Pak Eko. Kalo pasangan kalian jenian Pak Eko. Mariam. Orang sudi oleh banci kok. Pak Eko. Kok dunia gantan goyangannya lho Pak? Gantan goyangannya tuh Pak. Kersane gempar ke dunia persilakan. Nembang. Nembang aja. Napa? Nembang sing podo Pak Ede. Ya, ayo, ayo. Nah jani sama ini yuk. Bisa Pak. Orang sambung kendangi Mas. Tak jajal karo ini Mas. Yuk. Yuk. Gendodeno. Hei, keduren Pak. Pak Eko. Stok. Awamu se. Ayo. Gen.
gendaan. Gendaan. Kok malah gendaan? Ayo, ayo, ayo. Genduk dino. Santri lulusan pondok. Iso. Pak Eko, Ayo, Pak Eko. Genduk dino. Pak. Guren. Terlalu naik itu. Kene kresek, Pak Eko arep mutah ya. Ampun, dek Pak Eko. Sak manten Pak Eko. Diganti. C. Iya, coba. Gendodeno. Awakmu sik, Teko anu sik, serendem. Sito. Pokoke iso. Ya, sakit lho Pak Eko. Ya, iso. Gendodeno. Santri lulusan pondok. Hop. Saiki Angel. Angel. Piye? Awakmu. Gendodeno. Santri lulusan pondok. Lulus. Setem. Luar biasa. Genduk dino, santri lulusan pondok. Oke. Pak Eko. Genduk dino. Ya, no, sama dulu Pak. No. Pak. No. Genduk, Pak, sigar satu. Genduk. Mas. Aku ki tukang laras lho. Ora iso laras. Lah ning blok laras aku ndak iso salah. Nggih, pergi lho. Lah kowe kok bodho nyalahne aku, Bro. Mboten pancen percaya Pak Eko iki tukang golek laras. Lah, kebonan lho. Heeh. Wis dibuang karo asa. Ya. Kok iso dipamer tukang. Genduk. Cepet genduk. Genduk dino. Ngoten penak. Ayo, Pak. Genduk dino. Wes rasa rembange aku. Utuk bidangku. Keduren, Pak. Genduk. Kurang minggah. Ben. Aku sesuai yo emosi ya. Kalah tetep kalah karo JB. Mulane JB iki iso nembang mulane duwe campur sari Jaya Barokah. Ya. Lah kalah bapake. Gandenge ora ming Angel. Yo solo 2-2. Dua kali sinten, Pak? Mbak Sulis. Oh. Angel karo Mbak Sulis. Elis. Iya. Iki aku seneng kene. Prengat-prengut adik mikir apa? Kau pangan aduno. Bang susah ade ayo padha guyu ayo guyu guyu meneh bang susah ade ayo padha guyu Mas nyapa lagumu iki khusus santri pekok aja ngekel aku liyan aku iso ro iki sebenarnya iso apane lho ora percaya lho kowe nyanyi cakemu ora usah nut ade mikir apa rusak Pak Eko. Kok sik. Mang tas nglokne aku ndak roh laras. Saiki dapurmu dhewe yo. Lagune ayo guyu nyapok. Do si la sol fa mi re do. Caserku. Wong dirungokne tenanan kok. Yo. Wis diceluk pakmu ke mal. Niki sampun wonten Mbak Sulis. Koreografer Mas Lendam. Mas Lendam. Saya. Nyapa toh wis. Tak atasi Pak wis nyapa toh. Kowe rokok ana sik lho. Loh, sampean omongnya ngebas toh. Ya tapi ngatasi kae yo kuat. Jare musik. Musik tapi karo ngatasi kae. Ndono, dolen anu loro tepat sini. Yang dua maju. Sing ana maju. Saya. Oke. Ya. Hei, batang mundur. Mangsaku. Aku ya mundur. Mundur. Dadi ben menonjol siapa yang nyanyi gitu loh. Pak. Ya. Mbak dulu ya. Pakai E ya. Tiga. Bro, telu ya. Nak. Jogetane sing padha lho. Nggih. Coba, ayo. Ayo. Gendut dino, santri lulusan pondok. Isi perawan, turun kau ketemu. Hop, ngana dah. Julu.
jogetane iki lho Mas Jajal. Kowe lho sing iso. Dadi jogetane paling enak. Aduh. Ndek tak basane. Lah Pak Eko sing ngebas. Aku joget. Aku malah Pak Eko iki pengebas Jajal, tukang laras kok. Gak percaya Pak Eko. Ya, langsung ya. Wah. Aku itu teman. Mas ngerti loh. Kalah. Leng ngeblas yo. Diomong. Hebat sembar. Yang aku iso. Titis. Hmm. Jadi pantas ngeblas aja loh. Pelis. Percili. Masuk pantas ngeblas aja. Ayo nih kecantol. Nanti bengi iki Pak Suharti yang bayari tukang bas. Ayo. Terus kayaknya Mas. Iya. Puri-puri. Puri. Yuk, Puri. Oh, Puri. Topel wong lekan kowek momong. Iki blonjo ngomong Pak Yuban Dirlinga. Mas Pertil. Dalam. Lek Puri iki kok garap sembarang kena. Lek yeah. Angel mau sik rada punya malu-malu kucing. Emang rada izin karo aku, Pak. Heeh. Nak Puri wis ora duwe izin. Ora duwe izin piye to? Kok iso ora duwe izin kuwi lho. Sedhe iki mulai sik. Ah wis kendel, Mas. Wis kendel mulai sik urung apa-apa sampai saiki gak ngerti to, Pak. Ah nggih. Kepangke kali kula iki padha karo bocahku dhewe. Iya, Mas. Anake sapa to, Mas? Bibit. Bibit sapa? Pak Bibit kawit nyol ngintip ya iki putrane Pak Bibit ya iki. Bapak sehat, Dok? Sehat, Mas Percel. Delok apa ora iki, Mang? Boten. Biasane delok biasane tapi delok boten sane ge. Lah, nek delok ngomong piye? Nyenggol-nyenggol ning kopian lho anakku, saiki anakku arep percil lho, mangan piye. Nek lak sakniki pun boten nate tumut. Oh iya. Wis pasrah lah Puri wis sembarang mesti iso. Lariane sebab kan bapake Puri menika kan ora vokal. Oh iya, ora tek tega. Nggih, sebab bibit-bibit iya jadi Pak Bibit dados nggih. Nggih. Emang niku. Nuwun sewu Nduk Puri. Nggih. Lak pomone nembang ngono Nduk, nembang sampean sing iso sing karep dengan karakter jenengan. Karakter suara Puri kan ada ciri khas nuwun sewu Pak. Wonten serake basah dan wonten ekone piyambak. Dados mboten bisa disukani eko terus mengeko dhewe suarane Puri niku. Oh. Karakter ngoten niku. Karaktere piye Mas? Serak-serak. Serak-serak basah. Enak efeknya dewe. Iya, kaya... Nek aku Mas, ciriku be. Ciriku kaya ulo, ngosos. Beda, karena Puri beda. Nak Puri suaranya enteng istimewa. Lagune, menika kulo tak mandut Puri. Apa Puri? Iki sik toh, sik. Aku pokoknya lewes Puri di nut. Wih, mesti suaranya enak, olah vokalnya juga luar biasa. Kenapa niki Mas Percel? Sembarang? Sembarang. Lagu terbaru pripun? Ya, apa? Lagu kene sing anyar. Wi, lah lak wirang iki. Cobi. Senengane Pak Adi Boloku. Iya ta, Mas? Iya, senengane lagune iki. Pak Wirang to. Ya jalan cepat ngeden ada. Jalan pun preso lagune piye? Urung. Aku mulai diomongi. Kalau aku jare kok iso ngerti wirang bener iki lagune aku yang ngono. Coba, coba. Sa jam 11 bengi aku mbok tinggal no. Ya ora, suarane ngeses. Jam 11 bengi ditinggalnya nanti. Golek sego goreng balik. Eh, ceritane ra ngono kuwi. Cangkemane ngono. Piye? Ora tau delok tak kuwi. Kuri aja rusuh-rusuh. Kok iso cangkemane ra ngono piye to? Cakepan, Pak. Oh, cakep. Cakepan kok. Nuhun sewu Pak Eko. Jenengan bejeng ejing teng THT ya Pak Eko. Lah di elem ini cangkemane ndak ngono lah muni. Cakepan. Oh. Pancen ini kan suarane rada serak-serak bahasa. Sampe nang rumah sakit sik THT Pak dilu ae. Eh coba coba. Coba. Anu repe repe. Yen akhir ni wirang ben wirang bisa. Lagu Puri ndak seneng lagu-lagu ngono Mas. Rumah saku Puri iki sing apik iki tembange kudu tembang sing lincah-lincah. Nggih Pak Eko. Tembang opo lho Puri iki si kancil nyolot ing pon. Duduk. Lincah iki maksud duduk kaya kewan ngono duduk. Puri iki kowe
sampean kan nongro karakter Puri. Puri iki pola. Masa to, Pak? Iya no. Dadi lek lagu alus-alusan ndak iso deke. Kowe ngerti. Puri iki soalnya energik, bertenaga. Paling gak sing cocok tembangi yo Gambir Sawit. Malah tau. Berarti sing lincah, sing sigra. Ya manut-manut. Wis sampean seneng kok. Umpamane sing lincah, sing kekinian utawa sing lawas gak masalah, Pur. Aku manut dikau. Oke. Wong lak senengane apa, mesti lagu senengane apa, mesti apik nyanyine. Wis. Wajib. Wirang lo nggih saged lho Pak Eko nek damel lincah. Ora kena. Melo, melo. Melo, melo. Sing lincah. Bojo biduran iki lho, Mas Api. Ting perentol. Biduran. Biduran gane awake goatel kabeh. Lagune apa? Bojo biduan. Iki senengane Pak Adi, senengane. Pak Adi kan iki. Mau wirang jare senengare. Iki apa ya seneng, Ju? Iki kok ben metu duit. Oh, iya. Ayo diaturake jajal. Nadane. Apete wong lanang yen duwe bojo biduan. Gak iso Pak Aki Pak. Musiknya aja ngene. Musiknya bandengan Pak. Iya bandengan ini. Ya musik saiki caca mesti iso. Apa iya? Tung-tak, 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 tung-tung, tung-tung, blak-blak. Wah anu toh, samboyo toh? Iya. Berat Pak. Wes ngene Pak, sama neng debok ya wes. Orang ngerti neng debok ya wes. Iku ya aja ngono. Iki urusane sing nomor. Pak Eko ora tau ndelok banteng. Iki dron. Ayo. Apete wong lanang yen duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburu. Ririn karo Mia. Iya. Nggih saged niku nggih sae. Lho. Ngene lho Pak Jogete aja meneng ngene tok. Yen ngene lho. Lah karo aku. Ayo Rin karo Mia. Ayo. Ririn. Bang kemule ame bodho arep meneng. Ayo. Iya. Iya. Anu digawe kuwi mau Pak, penak Pak. Jajal karo Jogete tok Pak kuwi. Tiwasaku dandan lipet rambutku lengane komen ala kowe lunga kancing ora pamit. Mari ini anak bandengnya kudune Pak. Nanti? Iya no. But. Ini put, ndak aku dikai bandeng put. Mas. Banteng ini biasanya sungguhnya ini duur. Ini ini untu. Ayo siyo karo kancane. Ini loh tapi ya lekut ini ngono loh Pak. Bandengan Pak. Iya Pak. Dari wonten bandengan ya Pak. Jajal. Nadanya mau. Nap. Apote wong lanang. Coba tukang ini. Apote wong lanang. Lah sampe. Madeporono lho, kuwi Madeporono. Ruwet tukang laras. Wong aku karo laras titis. Nggih. Titis meslit terus. Pokoke percaya. Coba. Apote. Coba. Apote wong lanang yen duwe Bud, melo Bud. Ayo. Anjir kedai wonten banteng lanang, Mbak Nih. Tinggi opo? Banteng iki kudune wong loro, Pak. Tinggi opo? Aku mburimu, Bud. Dadi ndase iki. Ndase asli, Mas. Asline, pancen raine bandengi kok, Mas. Ora usah. Bang Janono. Oh, ndak usah nggawa barong, saya wis persis. Ya, Pak. Bantenge yo iki. Yo. Ana yo iki masalahe. Sesuk-sesuk tuku banteng.
Iya. Ayo, ayo, pur-pur ya. Abot. Abote wong lanang iki bojone duwan kudu bisa sabar ora jemburunan yen tane satu jantan lan gerep. Bang. Kaya kurang bantengi rebut awet no sewu. Nah, ben kurang bantengi. Kaya bantengi. Dadi anu Mas, kok wajahe kok kurang apik to Mas? Kaya kurang lho, Bos. Oh iya iya. Kurang kereng lho Mas. Kurang kereng, kurang serem. Kurang kereng lho, Bos. Mas aku kaya anu. Kene Pak Bos. Wis didandani sik jenenge banteng kuwi. Kene banteng. Kaya Cina. Mas Budi. Yo enak. Enak ya? Ben kereng banteng. Mas Budi kaya Cina suwe-suwe. Kakak, iki bandeng apa, Pak Susi? Wes, Pak. Eh, dulon, Pak. Wes, sampe. Wes, sampe. Bandeng, Pak. Wes, bandeng iki urung iki. Bandeng. Ora, sun-sun Pak Budi ya. Karep leleng kok. Saya buntute, ya. Iya, kowe buntute, Le. Ayo, ya, lagune niki, Pak, nggih. Heeh. Sae niki, Pak, nggih. Bup. Ya, kok mlaku nebut munyer-munyer. Ora iki nggih jajang ngarep tok. Berat. Oke, nggih jajang ngarep. Jajang ngarep. Berat, Bud. Berat. Dadi ngene lho, Bud. Ngene lho. Anu ngene lho, Bud. Nah, ngene. Ngene tok ae koyo kademen ya. Ya, wis dadi. Engko tak jolok dhuwit Pak Adi. Iki rene. Ya, engko tak jolok. Engko tak jolokne. Ayo, ayo. Abote wong lanang yen duwe bojo pitu. Oh! Yo mongi. Budi budaya. Sun Pak. Budi wong apian karo Budi iki apian karo aku. Tenan niku larian mboten-mboten Budi. Kok malah njaluk sangu sinden iki lho. Tisu basah. Eh tisu. Wah, aja tisu basah sing tuku tisu basah kok PP. Dadi basah di PP. Budi ro. Tisune basah di PP. Aja. Lho, enak. Lah tak kira ki ya tisu-tisu biasa lho tisu kok kudanan tak pipet jebul takok bojoku. Lah aku iki sumpah asa lho Pak. Malah nggo kok pipet iki piye? Sesuk-sesuk maneh lak mpone mangkat nyekat-nyekat bis ya. Iling-ilingan Mbak ya. Ning Surabaya kuwi kudune apa iki jenenge kulon, kulone Mbong. Kulone Mbong. Kulon lak dalan rono to. Iya. Arah alur Kediri to. Iya. Sesuk-sesuk lak nyekat kulone Mbong ning Surabaya kuwi ora etane Mbong ya. Iya, betul. Kuwi akhire bali ning terminal Tulungagung. Iya, wis. Ya, ya tak omongi tenanan ya, Pak ya. Iya. Mangan, mangan ya, mangan. Rempelo ya karo kacang asam urat ben dhuwur ya. Diaturake. Diaturake. Yo. Yo, budal, Cok. Si. Disiak sing padha jarake. Diatur, diatur. Hek. Siap, istirahat tepat, deg, tegak, deg. Coba, deg, mesem, kutu mesem. Nah gitu, ini rata, rata, rata. Oke, siap. Eh, acong-acong merengis, acong merengis, gak boleh. Oke, rata macu. Oke, asik. Rata ini, eh. Gue enak sing lanang loh. Eh, iya. Eh, lah gila. Oke, maturun. Dari Pak Adi ya. Pak Adi, maturun. Dune waspot. Pak Adi kula nggih lho Pak Adi. Sebab Pak Adi ki kanca luar biasa Pak. Praksi tenan Mas. Nomor 2 DPR RI. Heh, iling-ilingen. Sing gawa sapa? Ingsun. Oke? Okay? Ya. Kowe sampai elek. Kowe kok sampai elek? Ingsun isin. Ya, oke? Okay? Ada. Seto. Mek nanggung isin terus perkarane piye? Kok mek kok gua sing gawa aku sing nanggung isin aku. Kok mek isan isin terus perkarane mburi piye? Sik to Pak nyantai. Iki lho tak itung ne. Oh iya. Kok lak sampeyan luputé sing tanggung jawab sapa?
perantara. Oh iya. Koordinatore. Iya iya iya. Samu sing nek Pak Adi iki koncoku e wong ndura kok e. Ora mungkin. Jalali lho. Ora. Sopo cangkeme sopo iki, Bang? Ayo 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 ayo. Ya, iki sik ya, mari ngene tak rampungne. Wis aman aman karo aku, ya. 3 2 1. Joget tani sing padha. Yo, bantengi, bantengi, bantengi. Mana teman sportil? Mana mana sportil? Yo. Ah, nikmu kualik lo. Raguyon, raguyon, raguyon. Ini buatmu. Saya pak, hop. Ampun cacah kibote tekan ngunek radio nek iki tekarmu iki. Ketoke protes, protes mergo iku mbok gawa protes pemusik. Paling kayo. Ngene lho Le, kowe tak critani. Mas Percil mang lek wis ngomong tanggung jawab. Dadi wong nyambut gawe kuwi lek urung bar urung bayaran. Nah, sampean kan urung ladeni. Berarti urung. Tenang, tenang. Mengko lek ning apa-apane, amplope tagi ning aku. Amplope kira. Amplope tagi ning aku wong jujur-jujure wong ta. Kowe to aman-aman. Ayo. Aman. Ayo.